sejahtera ugi mboten kantun kagem sejahtera teh mugi tansah jaya minulya. Amin. Jantenan. Kula Putri Artoloka barokah mokah-mokah rasa blewah. Pengen dibelah. Tak pasrahke sing belah ki mau ning bedhug. Mulane kuwi. Bawane yang apa, Nduk? Ya. Ya. Mampiat mayune myan. Mampiat mayune ada ya suai. Cangkeme. Lho niku kas mriko. Oh, kase ngono kuwi to? Oh, tak aku nek pancen. Senggakane ngoten niku. Oh, ngono kuwi ya. Kira ki nek Lingendang gawan bayi lho. Nenung suwarnane gendeng Kira nembang mani, Duk. Napa? Pripun? Iya. Ora maning-maning. Lah iya. Manang Tuki pundi? nyaram Nyeram bayi Nuswantara. ya. Mas Dalang, Dalem kula tahun wingi wonten apresiasi SH Teratai menika wekdal semonten dados juru narasumber nggih Nggih. wonten UNS. Oh, panjenengan. Mboten anu niki paguyuban. Oh, nggih. Nggih, Wekdal organisasi. Nggih, organisasi. Nggih. Niku acara Menapa? karate internasional. Oh, ngaten. Dipun lombakaken lah. Ingkang dados narasumber menika SH Teratai. Oh, nggih. Lah saking niku kula dados kagungan asumsi bahwa karate niku ternyata tidak hanya kita yang memiliki tapi internasional. Dene SH Teratai nggih sampun mendunia. Nggih. Nggih, tepuk leres. tangan kagem SH Teratai. Iya. Mangga teruske. Banyu. Banyu Kulon gunung wetan segara lor lan kidul lalasangker kang kaliwat kliwat belamyangan balam miangan aja takon sesenang kanthi tangga tanah endian Gumalyaring. Gumalyaring taman sari nuswantara.
belamyangan belamyangan aku kelaning taman sari Nusantara belamyangan belamyangan aku kelaning taman sari Nusantara belamyangan susah senang wes tak ada kakak wes rela ngambilan karena turun temurun ya wes relakan angin sahara jadi langit biru mati biru yono mati gede berkilat omnya langsung wes kalakan semene lawase isun nyari Yos, nenong langsung. Sakaraya ana pesisire
matur nuwun, Nduk. Perkara lakon sing urung diaturke mengko ning manci gara-gara piyayi nganjuk, piyayi pacil aja bodokke perkara lakon lho, nggih. Wah iya. Seneng-seneng kena aja ninggal duka prayoga, nggih. Ngono iya, Mak. Iya, Nduk. Ayo sowan sinuwun Nduk nampa duka, iya. Tansah marang pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi. Sinimpen talenging kalbuing pambukaning marana talen saking layap liya pengaluya pindho pecating sumpana Permara menguswa nyambreng ngati karo naning kaswasi kaning marga manalakung datang ngawruwi kang tekane tanpa sangkan langit jamantas yang dari saraswati sayekti handayani menarik samyo budaya leng-leng griya mengun kandhang liman lelena tanpa kanin yen nantulsa mengko sang Hyang Utama kang kados Udama Gusti Sasongko kasungan Surya Pradanyur mungsung kaswarana surming sari-sari Om
samyawanok semeng sari ora sumarmaniros sukamto Utswalani rasmunu narabuka candra kusuma Koko Prabu Baladewa ngaturaken ageng prun ingkang tanpa pamih sekarawan paduka wonten ing madyaning Praja Indrawati. Tumuli keparenga tumuli paring dawuh ingkang anitrewaca menapa apa ingkang dados weting gati paduka rawuh semengko pengawak Bajra. Yayi. Dadya semurupmu Yayi. Prataning pun kakang ning madyaning Praja Indrawati iki mau sepisan mertuwi marang kawidagdane Siadi sing kaping pindhone. Menawa pun kakang dikira kebon usugudal pun kakang rumengsani jer nyatane pun kakang iki mau sipating ratu ingkang bodho balilu cepeting nalar. Mestine bae pun kakang ora neh lan mok kanyen to nyuwun warah marang Siadi. Ari sukra manis kang wis kepungkur pun kakang nyupena yen to oning madyaning prayaga ngastana Gadamadana ki mau ana cahya papat sak sada lanang gedene. Yayi, cahya kuwi mau jarining Sasmita sing ndak tampa menawa dadi pengawakaning Wahyu ingkang sinebut Wahyu Purba sejati. Sasmita sing ndak tampa Wahyu Purba sejati ki mula jering Wahyu ki mau ana siji ning kapandha dadi patang perangan. Siji Wahyu ning Madah Wiji Ratu, sing angka lorone Wahyu Wijining Ratu. Sing kaping telune Wahyu ning Pamong, sing kaping papate Wahyu Wadat. Mula Yayi, Sasmita sing ndak tampa ki mau Sasmita ingkang kaya wara apa Sasmita sing kepara nyata Yayi? Tumuli jlentrehna Yai Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Leres menika ingkang menika sabdanipun Kanjeng Koko Prabu bilih ing rika langgan mangke. Jawata badhe ngandhapaken Wahyu ingkang dumunung wonten ing prayaga ngastana Gadamadana papan pasaryanipun para luhuring Mandura. Mongko kula inggih ugi nampi sasmitaning jagat ingkang kuwawa nampi Wahyu Purba sejati menika tanah sanes muhung trah ing negari Mandura. Yen pancen sing nampa bakal iki mutra ing Mandura banjur syarate wong golek Wahyu ki apa wae Yayi? Syaratipun tiyang pados Wahyu menika kedah hening awas kelawan niling. Heneng ing rasa ampun ngantos kingguh panggodaning pepinginan. Hening tegesipun hening ing cipta sampun ngantos karegetan dening jlanthing kanistan. Awas tegesipun awas panduluning rasa kedah saged mas paosaken sedaya ingkang dados pamurunging laku. Sekawan niling gantenging pangestiling marang panguwasaning Gusti menika miturut saking kapitadosanipun piyambak-piyambak Koko Prabu. Sri Baladewa Narapati tuwinane swara Kresna kalanggunging tresnanira mring Dyabanon Cinawi. Kalanggunging tresnani ora wong marang Dyabanon Cinawi mongko pisangimanipun mila tansah tanyo warti Kang mangkono Yayi
Oh cetonge gelo mungguh apa kang dadi ature Siadi tumrap marang pun Kakang Mandura. Ingkang mangkono daya-daya Siadi bakal kanthi lumawat ana ing telenging Prayaga Ngastana Gadamadana. Tumuli nyadeng Wahyu Purba sejati kuwi mau Yayi. Menawi kersanipun mekaten kula ingri kalanggan mangke badhe nganti dhumateng kadang kula pun Yayi Bratajaya. Badhe kula nganti tetuguran wonten ing nadyaning Prayaga Ngastana Gadamadana. Yen mangkono pun Kakang disiki laku Yayi. Menawi kersanipun Prabu mekaten kula langkung sembah kula ingkang gumiring jenenganipun Prabu Mandura. Permara manguswa miyung ngambreng ing kadhe karonaning kaswase. Haning marga manalakung.
Patih. Wah. Wah. Ridu mawur mangawur hamur murahan tengaraning ngajurit kang guru kong sota tekadya butula ora pancriting turangga hesti perkata ingkang diwaca lelayu sabet ana wong gentileng dedeg piadeke ora sepiro nanging brengose sekepel sisih tumpang kening kuping kaya ula nglangi sapa kowe parat ana titeng Gusti cat katon cat sirna nyata kowe bangsane Begasaan yen kowe tambuh marang aku balik sapa paraceka ngendi dangkamu waduh toblas tubil tambuh marang aku putrana tring tarang gantungan jenengku Raden Trikaya dasar para nyata balik kowe sapa Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Wresni Wira tambak yudha Yuyudana Bima Kunting jenenge akeh timen ora coba to wong sijine KTP-ne pirang-pirang neng Solo duwe jenenge nek kok ning Kucur meso dhewe ora Setyaki onong paran ngadang dalan arep ngopo aku menang balekke marang aku wektu dina iki nggo melangkah ana ing bumi negara Ndrawati agawe cubriyaning rasaku yen kowe ora gelem bali apa kalakon dina iki sirahmu tak nggo bal-balan kowe parat wali tanding marang aku sing tawedyani apamu empak waji jaya kawijan tumpang sungabake dodok igamu dengkleh ora gelem minggat gimbel ndasmu dina iki parat tansah marapamoning sukma sinukmaya
Wati kowe. Oh. Ya. Ash. Wah. Edan. Oh, kowe. Wah. Ya. Wah. Oh. Ya. Oh. Oh. Wah. Wati. Wah. Waduh. Wati. Wati. Oh. Ah. Mati. Oh. Wah. Waduh. Wah. Wati. Wah. Ya. Wah. Ah. Wah. Oh. Wati. Wah. Oh. Wah. Oh. Wati. Wah. Wah. Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Waduh. Wati. Ha. Ha. Hai. Tiago. Ha. Wah. Apa kang katon Setyaki? Temak pemaringan ora bakal tinggal gelanggang Sulung Melayu. Sumbar macio-cio nganti kaya iso ndilan marang siap ngremuk marang si gligen paradul.
Genti genti rebut duca saksana pepulih tansah marep pamoning sukma sinukmaya wah mati kowe mutar gue remuk dadamu parat kowe. Wah. Nyo, ing kene margane banteng klek nyawamu parat. Waduh yo. Wah iya. Mati. Mati aku. Wah, hei.
Penduki mulih, Pak. Iya. Buta Pandhawa tata katirisaya Imriyak sasara meru uta pawana bana maragana Samirana lan warayang wisikan gulingan lima Wadya bala saka negoring tawang gantungan nganti mendelong sak pendeleng gajah. Iki Hayanana kridaning Pulantani sing bakal ngokop marang getih mungkile marganing patok tabrak brung baleng bodatimu parat kowe. Sapa kowe? Setyaki. Kowe sapa? Pulantani sing bakal ngokop marang getihmu parat. Nyododo didodo. Wah! Wah! Hambyar kowe.
Wah. Wah. Patih. Wah. Kang kadisudama Gusti sasangka kasongan Surya Prabanyur mungsung kaswa raras ruming sari-sari ora kena snangga becik wadya bala sunegaring tawang gantungan nganti mendhelong sak pendeleng gajah wadya bala Kukutana genderamu Kukutana genderamu nekuk pendalen golek papan sing prayoga. Mas Puji. Sugeng dalu dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng amirsani pagelaran punika sinambi pinaraan kang langkung saketa pagelaran ringgit Parawa ing dalu manika mbok bilih kirang mranani nyuwun segong pangak somo ringgit Parawa uga mangko tuladha liwat sinden sesendonan
uga liwat cerita dibuang barang sing ala ayo digawe barang kang apik kena kanggo conto urip kita ing mangsa lagi Bung Karno ya ora apa-apa. cekap semanten piatur kula mbok bilih wonten kirang prasaja monggo Mbak Nuri Bung Karno. Dok nalika negeri kita nguni ngumumake kamardikanira Bung Karno kang medharake Bung Hatta wakilipun pinantu mring para rakyat sami nuju tanggal 17 sasino Agustus 1,945 nipong londo kabeh kudu padha bali kita tetep merdeka sambung Lagon Blitar. Yo, co, monggo dados.
Matur nuwun. Kula Petruk ingkang sowan ngersanipun pepunden-pepunden ingkang wonten ing Pace langkung-langkung menika saking pepunden-pepunden PSHT ingkang sampun nimbali kula sak kulawarga pengrawit ingkang sampun ngadani wontenipun ala bihalal ngapura ing ngapura. Niki pancen perlu dilestarekake jernyatane ora ning eleke nek wayangan kepareng ya kuwi dalam rangka bihalal terus wayangan niku mesti becike. Nah. Nuwun sewu menika mau sampun katur wontenipun lagon Blitar. Menika panyuwun saking panjenenganipun Bapak Jani Padalang dalem rombongan saking Kelurahan Cerme nyuwun lagonipun kangge nyambut 17 Agustus lagu Blitar ngengetaken dhumateng perjuanganipun beliau Bung Karno. Niku saestu. Menika warga PSHT nggenipun ngadani wayangan menika sinambi nyongsong wontenipun tanggal kamardikan 17 Agustus. Menawi kula panjenengan sami menika rembag perkawis 17 Agustus niku ampun nganti ngalekke marang beliau Bung Karno atas perjuangannya yang luar biasa. Bung Karno lahir tanggal 6 Juni tahun 1901 jam 6 mula karane putra Sang Fajar. Kang ramane Bung Karno asmane Bapak Sukemi Sosrodiyardja, asma ibune Ida Ayu Nyoman Rai. Masa kecil sudah diisi dengan semangat kemandirian. Beliau hanya hidup beberapa tahun dengan orang tuanya di Blitar. Semasa masih SR hingga tamat beliau tinggal di Surabaya, indekos di tempat Bapak Haji Umar Syahid Cokro Aminoto, politisi kawakan atau pendiri syariat Islam. Dari SR melanjutkan ke sekolah Belanda yaitu HBS. Pada waktu di HBS sudah mulai terpupuk jiwa nasionalismenya, telah tumbuh rasa kebencian kepada penjajah Belanda. Selepas dari lulus HBS tahun 1920, beliau Bung Karno pindah ke Bandung melanjutkan sekolah di THS atau Sekolah Teknik Tinggi yang sampai sekarang bernama ITB.